Kamke wau. Nggih, salam bali. Kepen banget kali panjenengan. Tak wakili salaman sik yo, Mbak. Nggih, wah salam hormat. Sip, tak salim tak ambung tenan ya, ya, ya. Ya Allah. Masda, Masda, Masda. Oh. Pen rambune apa ora? Pen ambune wangi, Sri. Padahal lambune fanbo. Bae koyo ngene yo Sri ambune dalang ganteng iya. Aduh aduh. Lain ya. Lain ladang, lain belalang, lain pak dalang, lain pengendang, lain ladang, lain panen, lain pak dalang, lain sinden. Oh. Ya lagi iki lah yo kesempatanku to Sri yo to. Biasane gur delok Mas Dalang kae karon sih karo ajiku wedok ya to. Bae tenan tak delok yo bagus nan sapa sing wonge ora apa kesengsem ya Bang Mas Dalang. Ya. Dino ganti wulan-wulan dadi taun. Buming siring mangsa kala lumereking wanci. Bambang Wisanggeni sampun dewasa. Dewasane Bambang Wisanggeni sampun manjing ing jagating asmara. Kedep tos mak aku nyawang slendang biru. Salah satu Oh.
Monggo. Hanya setiamu satu dua tiga empat yuk selendang biru kerupak kudu pas ya ya ada apa janjimu wes kurang lebih ngono. Layang kudu pas no kok. Wes. Wah. Ya karis wis minggat iki mau. Ora apa-apa. Ning penak karis iki nek nyimpingi wayang nek natakne wayang iki penak. Aku ki malih kelingan nalika setahun kepungkur dalang ning Bojonegoro daerah Sekar kono kae. Ngerti toh? Dilalah sasine Agustus. Lho, sasi rame-ramene. Akeh astabrata sing ora iso. Wong sing ngendang wae duk iki. Kalo Mas Didik kae dilalahe penabuhe kurang. Sing nyimpingi pertamane rencanane Adit. Heeh. Adit toh nyimping lah. Lah biyen ki ana anggota Astabratae jenenge Aprijal. Ah. Ya ta. Aprijal lho. Ah terus Mas Heruwi muni karo sing bonang. Man. Ki sing nabuh ki kurang, ya ta. Piye lek Adit nabuh, ya ta. Aprijal nyimpingi Akbar. Terus Mas Irban ini muni ru abari wong iki angel-angel gampang lho. Kowe engko nek kleru jumukne wayang April kepruk ndase ora. Lah iya. Ora apa-apa, ora apa-apa jenenge. Eh, luar biasa. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Truk. Pagi Gong, pagi. Eh, ketemu ana ing segmen loro entertainment. Ya ki part 9 goro-goro. Perkara lakon Wisang Geni Lair ki wis rampung, mengko rampung goro-goro dibacutne rabine. Mergo menyesuaikan tempat ya ki acarane pernikahan. Dadi ambakon ning banner pamflet lakone Wisang Geni Lair ning gandeng acarane bengi iki ujub kabule pernikahan mula ya sak pantese nek lakone dibacutne sak rabine pisan. Rong lakon dadekke sewengi truk. Heeh. Eh. Saiki dikendoni suasanane. Masih dalam rangkaian adicara mantenan walimatul urus. Heeh. Mas Gareng do ngopo kagem Kang Mas? Solikin lan Mbak Yu Anisa Rahmawati. Do ngaku banyu mili kok truk. Muga-muga dadi keluarga sing atut runtut reruntungan pindane Mimi lan Mintuno. Amin ya rabbal alamin, dongane apik, dongane becik. Dik Bagong donga apa kanggo temanten sakloron? Dongaku muga-muga enggak diparingi golek kencana kang bisa tata jalma manungsa wujude putra Mas. Ngono ah. Mergo wong ki yen wis rabi, sok yen ketemu kancane sing ditakokke dhisik ki ora bandane pira tumpakane apa. Tapi mesti sing ditakokke ki wis duwe anak pira. Mula marem-mareme wong bebojoan ki yen wis duwe momongan ya, Gong. Jelas.
apa maneh momongan mau tembe mburine bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa ya truk sing disuwun mesti kaya mangkono Mas Gareng. Mula acara pernikahan gelar acara wayangan iki jane mung kepengin jumuk hikmah falsafah saka dunia pewayangan. Contone Mas Gareng, mula wong mantu ngadani wayangan kuwi mergo duweni kekudangan mantene kon tiru bojone Raden Janaka. Sapa wae truk? Ya kuwi Dewi Wara Sembadra, Gusti Ayu Wara Srikandi lan Dewi Larasati. Ketoke kuwi mung jeneng ning sejatine duweni falsafah kang becik. Sembadra kuwi saka tembung seng sembebadra tegese seneng bangun. Seneng gawean, saka sing durung ana dadi ana. Manten anyar ya kudu ngono. Maune durung duwe omah ya kudu seng sembadra omah. Oh ya truk, wong kuwi perwira nek wis iso mentas dhewe. Arep omahe nggur sak omah keyong, ning yen hasil keringete dhewe iki perwira ya Kang. Betul. Kuwi falsafahe Sembadra. Sembadra uga duwe nama lain ya kuwi Dewi Bratajaya. Brata tegese laku, Jaya tegese unggul. Temanten kudu bisa unggul ing laku tegese pangandikan, pikiran lan tindakan harus mencerminkan akhlakul karimah. Kuwi Bratajaya. Heeh. Lah yen Sri Kandi, truk. Sri kuwi tegese ratu utawa pangan. Kandi kuwi wadah. Ing kene mengku karep wanita kudu dadi wadah pangan sing becik, sing utama kaya kautamane ratu. Aja dadi pedaringan bubrah. Nek wis pedaringan bubrah wis ora Sri Kandi meneh, wis Sri Bombok kuwi. Sri Peceren. Heeh. Ah, terus Larasati. Yen wis bebodro lan wadahe becik, kuwi rumah tangga sing bahagia, sing wis laras atine. Satemah nemu Janaka utawa Janah tegese suwarga. Nah, jebul mayang mengku surasa kang apik, mengku falsafah kang becik ya, truk. Heeh, yen dimaknani ya kaya mangkono ya. Alam-alaman menyelam sambil minum air. Iki sindene sing izin Mbak Enggar. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iki dijoli Mbak Tata. Ayo aku mengurung nyicipi suarane. Wawancara se. Wilujeng enjing nggih, Mbak Tata ta nggih, leres ta? Nggih. Mbak Tata. Pidalem wonten pundi Mbak Yu? Saking Klaten. Waduh, Klaten kandange seniman. Wah, luar biasa. Mula iki mau derek. Semester pinten to jenengan, Mbak Yu? Pun lulus apa? Dereng. Oh, dereng. Nek semesternya semester pinten ngutan? Rahasia. Wah. Ono kuwi lho. Ora ditutuhi. Ora apa-apa. Jurusan karawitan, gitu. Yo, arep ngatur ke apa? Ono ing season goro-goro patet songo, monggo jineman boleh, langgam juga, monggo kerso. Langgam ge, Pak. Aduh, Pak ngeduk ke rego tenan delok, Pak. Monggo Mbak Yu bebas mawon, Mbak Yu. Apa? Nyuwun pelok barang. Pelok barang. Pelok barang Mas Gendon. Iya. Sang komposer kita. Oh iya. Terus ngono kuwi agar dilem ngono kuwi mulih kan solo ya wis blangkon beskape ora diuculi. Turu ya sadangan ngono kuwi. Mangga pelak barang. Niki napa dibawani riyen napa? Langsung men nggih. Langsung mawon napa? Napa? Dadi ati. Oke. Heeh, dadi ati. Dilanggamke mengko kedua dijaipongke tipis-tipis Mas Aryo. Yuk. Nyoba suarane Pak Tata. Dados. Thank you.
Ugi langgam menika kula aturaken dumateng kanca-kanca waos wonten ingkang nyusul inggih menika kanca-kanca saking WMC Wayang Mania Community. Matur nuwun sampun rawuh sak rombongan Mas Karno, Lik Sukar dan lain sebagainya. Heeh, matur nuwun wis disusul. Heeh. Lanjut Pak Tata. Tasih nenggani wonten ing lokasi lan ugi kula aturaken kagem ingkang tasih memantau lumantar channel YouTube punika kula aturaken saking dusun Kanggil Desa Banjarjo Kecamatan Gadus Kabupaten Grobogan. Tata sampun ngaturaken nggih menika langgam dadi ati ugi sapa-sapa kanggo para pamirsa kang isih nenggani becik ingkang mapan ana lokasi uga kang mirsani lumantar via YouTube Asta Brata Media. Kopine diseruput kletik-kletike di dahar mugi-mugi saged meranani ing penggalih lan dadoso jampining saya tombo kesel truk nggih. Mbak Eka pripun Mas Dalang? Wow, permintaan sambung panci dalu dereng kaatur.
aturaken. Nggih, menika badhe kula aturne. Nggih. Wong piyaine nenggah niki ketau sore teko sakniki dereng kundur e. Tok. Padahal duwe wis dibuka nggih tuku pentol cacah yo. Iki lho, yo promotor iki lho, provokator iki lho. Wong surat urung diwaca duwe ji kok nggih tuku pentol gek sing adol pentol Pak Lurah sapa mang. Pak PNS iki lho. Sinden saru saweran ku tuku pentol. Nggih. Sing Pak Pak Bakole menika saking kecamatan Bapak Bakole Pentol. Oh nggih. Nggih, menika lho nembe. Makasih Bakole Pentol. Nggih. Makasih, Pak. Nggih. Dibawani, Mbak? Nggih, dipun bawani. Bawane apa ya? Dendang gula nggih. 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 Heeh. Elak. Niki ugi wonten salam nonton WA niki Sunarto Pak Enanda wonten Peleman Gebolong Sragen mriksani juga wonten live streaming. Alhamdulillah sungkem kula kantor Gebolong Sragen. Nggih. Kapan-kapan kula tak sowan mereka. Nggih. Terus niki saking ketua PSI sinten niku? Presiden Indonesia. Oh. Mbak Rini Sragen. Ketua PSI de Mas Kaisang. Ini kok ngefan banget kalih panjenengan. Napa nggih? Nggih, kan nyalamke wau. Nggih, salam bali. Ngefan banget kalih panjenengan. Tak wakili salaman sik yo, Mbak. Nggih, wah salam hormat. Sip, tak salim tak ambung tanganmu. Ya, ya, ya. Ya Allah. Masda, Masda, Masda. Pen rambune apa ora? Pen rambune wangi, Sri. Padahal rambune Vanbo. Bae koyo ngene ya, Sri, rambune dalang ganteng. Iya. Aduh, aduh. Lain ya. Lain ladang, lain belalang, lain Pak Dalang, lain pengendang. Lain ladang, lain panen, lain Pak Dalang, lain sinden. Oh. Ya lagi iki lah ya kesempatanku to, Sri, ya to. Biasane gur delok Mas Dalang kae karon sih karo adiku wedok ya to. Bae tenan tak delok ya bagus nan sapa sing wonge ora apa kesengsem ya Bang Mas Dalang. Mas Dalang kuwi Mas Dladuk. Mas Dalang. Wis to, jan pokoke ngendi-endi channel-e isine Mas Dalang karo Dedek. Mas Dalang karo Dedek. Wah, tak sekseni tenan aku rene terbukti tenan. Dedek Maji. Hai. Ya bawa yo aja tekan dindi. Lain panen, lain kedele. Saiki Mbak Sindan karo liyane. Jeneng jeneng, gak oleh ben. Ora to. Aja-aja ngrembug sing meneka-neka. Apa kuwi neka-neka wong Mbak Sindan sapa? Mbak Rini wau maksude. Nggih, nggih. Nggih. Lanjut. Nggih. Kok lanjut? Diwiwiti urung kok lanjut. Diwiwiti urung lho. Nggih. Piye iki cakepane sing mana iki? Emanipun nggih. Ah, oke. Yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Nggih. Tak kira turu. Mboten, mboten. BKI niki lho, permintaan. BKI apa ya sik video callan karo Dede? Ora, ora. Mboten niki permintaan pesan-pesan. Oh, permintaan pesan-pesan. Nggih, request-request lagu niki lho. Oh iya, ora apa-apa. Tak kira masih jauh di mata tetap dekat di HP. Wis aja, Mas. Aja membawa kemana-mana. Lanjut. Sing arep go nanti-nanti sapa nyanyi ning panggung kene nggon diselannya kok. Lah iya, nah, masa nyanyi ning guri kelir. Yo. Perandene maksa.
rasa nanging wanci dalu. Salam hormat kagem pangripta utawi panganggit tembang menika Ki Haji Sukron Suwondo Blitar, sungkem kula katur. Ramanipun Ki Haji Ki Dwija Kangko, Pak Yoyo ugi nggih. Niki asta brataryen berdiri niku sing ngasta dalang nggih Mbah Sukron. Oh, pertama ingkang, kali Mbah Sukron. Ingkang meresmikan tahun 2016. Nggih. Mangga. Tanono ingkang rupeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Ya, gambarmu uga Pak yo gitu. Yo ora apa. Yo. Mas mboten sandredeg menawi napa ngendangi sindan lencer kuning ya. Ah iya, sindan ayu tanpa cocot. Cocot. Cacat tanpa cacat tanpa ciri ku. Petroe ndladuk tenan. Ora tak celuk Mas Dane lho kowe. Ancammu kok. Yo, mangga Mbak Yu. Sing gede pak ngapurapu kang mas pepu jangku jajan banget iku sambungku mong anji nggih katur penggemar jenengan namine napa Mbak? Mbak Yu. UFC. UFC. Nggih. Napa artine jenengan tas mboten? Oh sing dudu jotosan ka lho ya. Uget-uget fan club. Nah nggih niku. Nggih. Akbar Gudel. Edan piye ta sapa sing edan? Wis wae edan lah. Ya. Akbar Gudel. Oh Akbar Gudel. Yo. Kalau plat AG niku Akbar Gudel. Akbar Gudel. Lanjut. Dua kali Mas ya.
mendah boyo yanto sinto si. Ya. Wis Senin opo. Kuwi cacing guyu terus kaya roh dolanan ta kowe. Kaya roh dianggep kurcaci ta piye? Hah? Lu anggap kurcaci ta Mbak Eka? Oh. Mau anggap aku kurcaci ngono. Mangsaku wis ajake roh adine juga terus bunga. Iya. Mau anggap Mbak Eka kudu ngerti sound control ngono piye? Sound control. Kaca belo aku tapi sound control lo buyanter men kok lega ngono Mas aku. Iso. Ora ngono Mas sampean ora gatekno Mas. Piye-piye? Wong anggite mubeng ngono sing ngene tangane sing mubeng tangane ora bokong. Lah joget kaya baru kok niku. Oh iya ya, sing joget dibokonge ya. Kudune sing mubeng ki bokonge ora tangane. Oh iya ya. Sik prawano Mbak, sik seset. Apa enek perbincangane ya? Ojo yo. Yo. Pacet ke? Ah. Gatek ke ibu joget ya. Mendah boyo. Yang masih kembali ke intro, suwuk berupa Oh,
duduk dulu. Pripun? Ki sing guyu Sinta pesek duwi ngadeg guyu ngremehne kuwi. Ngremehke kuwi, Mas. Kon niru gayane kuwi. Kon niru iso. Tenange di lumahne. Omongmu genahne. Ngene ta, Bang? Jajal. Gah. Sing ngene tok mau ngrajang kobes kok. Ora mau. Lah ora karo dede gelem iso ora aku. Mengurangi aura kuwi bawaanku nanti. Untuk dalang kok kon ngene iki lho. Apa ngono kuwi gak ape. Gak mau. Saya sekarang feminim. Feminim. Ayo. Sinten sing kon ngono? Dek Dwi. Dek Dwi. Dek Sinta. Mbak Sri, jemeneng. Padahal mau sing marahi kuwi. Mbak Deni lho sing marahi. Kok waman Mas aku. Mbak Den ku joget kaya Mbak Eka, panggungku sing ora aman. Nek delokne Mbak, aku kira aku gak trimo. Ngono kuwi. Mau ning mburimu lho, sajake ngrasani. Mbak Deni ku ayu ya, tapi bokonge gobudi ngono. Apa ki sing terakhir sing giyayeng apa? Napa? Pakai musik napa? Musik. Okay. Musik juga bisa diginiin? Bisa. Oh, bisa. Wong diesel iso tak giniin. Betul ta? Malah diesel. Yo kesepakatan berempat apa? Mas kowe yo nemen Mas wong ngebong boto bareng tak giniin lho. Pemasane ya wis sinden kurang gaya ngono wis wong ngebong boto wong lahiran sen wong layat tak giniin kok piye? Mangsa aku. Apa? Kesepakatan berempat. Nah, sing bernapaskan anu ya. Musik. Napaskan musik. Taman Juruk. Oke. Okay. Oh, Taman Juruk. Ya. Solo Safari saiki. Solo Safari. Mbak Eka di depan sini. Di depan. Ya. Mas-masnya ini ikut juga sekarang enggak? Boleh. Ayo, sekarang yuk. Juga yuk. Ayo. Yo, yo. Ya. Ayo Mami Heru sini. Mami Heru. Eh Mami Heru. Juga apa-apa toh, ayo ikut sekalian kok iso. Masa enggak ikut? Aja. Apa peh kelambine seragame putih padha sinden. Lah iya kok iso. Ayo ikut sekalian. Mboten. Nanti tak ajarin joget. Ini beda jogetane. Ayo resik-resik ta. Wis senam resik. Ya. Ayo Taman Juruk yo. Dadi iki. Ayo, Dok, diajari Mbak Eka. Pemandu senam. Oke. Kelilir. Sahur. Ayo resik-resik yo. Iyo. Yo. Gerobokan bergoyang. Solo, dalam hati, engkau tak mampu, engkau pikir benar.
dia ke lo. Karo Mas Heru coba, Mas Heru ra mungkin apal. Ayo rene sik. Yo ra mungkin apal kowe. Mulane gapek nenek kamu joget. Sini sini. Lagi lah apik iki. Kowe Sri. Kowe contoh-contoh Sri ya iso lo, kowe masa gak iso. Enek lagune. Piye piye. Iki kan mau kepala, pundak, lutut, kaki, lutut, kaki, kepala, pundak, lalu ke pipi. Duh. Nah, wes lumayan api. Ngawamu. Bisa ngawamu sih. Iya. Coba tak abani. Kayak Sri mau loh. Kepala, pundak, lalu ke lutut, ke lutut, kepala, kepala. Iya tau, iya tau. Urung malah kepala kok malah ngisor dhuwur dengkul iki ta enak kepalane apa jane Mbak Kak nggih sampun sawetawis anggenipun paring lelipur nggih Mas Dan donga napa kagem penganten kekalih monggo kagem Mas Solikin nggih Mbak Anis Mbak Anisa nggih Mbak Anisa mugi-mugi renteng-renteng runtung-runtung bahagia selalu amin tansah kinantenan taliase amin antuk kekuncening katresnan awujud putra ingkang soleh lan solehah amin bahagia tumeka puputing yuswa amin ya robbal alamin kagem keluarga Bapak Kaji nggih lumunturing warga sekitar mriki nggih tansah manggiyo rahayu tansah binerkahan dening Gusti ingkang akarya jagat amin ya robbal alamin bertemu di lain waktu ya Mbak Eka nggih, terima kasih sudah ikut menggayengkan suasana pada malam hari ini nggih, kata nggih. Lepat nyun pangapunten nggih matur nuwun nggih kula pamit nggih nggih derek assalamualaikum waalaikumsalam napa sekedap nggih niku anu pripun wonten wah la iki oh ibu nggih oh nyun lagu ibu jangkrik glinding oh gladek glinding nggih puji neman nggih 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 pripun Mas Dalang gladek glinding gladek glinding nggih jeneman menika saking ibu nggih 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 Bu Parmin Bu Ajah nah nggih matur mbah nuwun Bu Dadak ngagem ngeten iki. Dadak ngagem sawer lho, Mas. Ora apa-apa. Ngene aku ya seneng, tapi ya peke wuh bareng iki lho. Nggih, sering-sering. Nggih. Mriko dipun pinangkani? Nggih, monggo nang pun disangone. Nggih. Dadak glinding. Masak. Ya, ora apa-apa, ora apa-apa. Ale lenggah mawon. Nggih. Yo penutup ora apa-apa. Ya. Ya. Kinupita kangku la
romantasi. Mano emprit prit pating cruwit wit calurutan lakon Mbak Eka. Nggih. Dherekaken nggih. Nggih, matur nuwun. Nggih, sami-sami. Ayo tole slindro wae slindro.